Rawaleh ndedonga panglimbang 5 menit dina Ngatwagi tanggal 19 Oktober taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 12 ayat 1 tekan ayat 9. Jroning kegiatan Lexio Divina Komunitas sawijining peserta celatu mengkene. Jane nggo apa to sregep-sregep sembayang. Wong ning sawijining isi privasi kakandhakake menawa donga-donga dhewe iki ra nambahi kamulyan dalem Allah. Sajake peserta Lexio Divina iki ora paham bab makna donga jroning privasi. Wiwit waleh anggone sembayang utawa mbok menawa malah wis ora rumangsa nemokake mumpangate sembayang saengga dadi nglukruk. Mbok menawa panjenengan pandemen PLM ana kang ngrasakake kahanan kaya peserta Lexio Divina iki. Muga panglimbang dina iki bisa dadi paneguh. Kanthi pasemon bab mbok rondo kang ora waleh-waleh njaluk tulung sawijining hakim ala. Gusti Yesus ing waosan dina iki ngersakake para penderek dalem supaya ora waleh anggone padha sembayang. Sembayang iki dudu kagem kabutuhane Gusti Yesus utawa kabutuhane Allah yang Rama, ananging kanggo kabutuhan manungsa lan donya. Mbok rondo njaluk pitulungan Pak Hakim kanggo ngrampungake perkarane, ora kanggo ngepenakake hakime. Minangka Sang Maha Kuwasa, Gusti ora butuh apa-apa, nanging kanthi donga manungsa kupaya ngladi sikap andhap asor ing ngarsa dalem Gusti. Manungsa kang tanpa apa-apa lan dudu sapa-sapa, butuh apa-apa lan sapa-sapa kanggo nyempulurake uripe. Kuwi amung bisa kaijabahi dening Gusti Allah kang Maha Kuwasa, Maha Rumeksa. Mula donga-dongane manungsa satemene ya kanggo kabutuhane manungsa dhewe. Kepara satemene donga kang katindakake tanpa waleh lan sempulur banget piguna kanggo mikukuh iman kapitayan kanggo ngadepi owah gingsiring kahanan kadonyan kang ora tansah apik-apik wae. Gegayutan karo minggu misi kang katetepake dening pasaman suci dina iki. Donga sempulur tan ora waleh banget piguna kanggo nyengkuyung ayan misi pasamuan suci. Ora gampang lho ayan misi pasamuan suci iki. Ing waosan dek wingi Gusti Yesus nggambarake ayan misi iki pinangka ambyur ing satengahing manungsa-manungsa kang pindho grombolan asu ajag kang banget-banget ing bebayani lan gegirisi. Manungsa-manungsa mau padha kerah rebut balung kang ndadekake donya ora nate jinjem. Manungsa-manungsa mau uga pasang ancang-ancang juwing-juwing para penderek dalem. Durung meneh bab prakara kasekengan diri para juwarta kang kadangkala uga dadi pepalang kang lan pangreri-dring ayan kang banget wigati kanggo diatasi. Jroning donga para warga pasaman bisa nyuwun ing ngarsaning Allah amrih berkahi karya misi sarta njangkung lan ngayomi para misionaris saengga kraton dalem tansaya mratah ana ngendi-endi. Nadyan tembunge misi nanging wong ora kudu menyang luar negeri utawa menyang jaban rangkah negara kanggo martakake kabar kabungahan. Wong bisa metu saka kurungane sikap egois, banjur nyawang sarta tumindak metu saka diri pribadi. Kuwi butuh semangat lan kekuatan. Amung Gusti Allah wae kang saguh nyemangati lan paring daya kekuatan. Para tresna PLM kinasih ambakno amung donga ananging kanthi donga mau awake dhewe bisa nyengkuyung lan cawe-cawe karya misi dalem Gusti. Kanthi donga kaunjukake linandhesan tulusing ati lan asoring diri, kita bisa ngimpun daya kekuatan saka Allah yang Rama kang kagungan panenan. Suwawi sami mujuk kunjungan semua dalem yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Allah Rama kawulo ing swarga ing satengahing manungsa ingkang muja durangkara tansah wigatos ayan misi martosaken kabar kabingahan dalem. Nyuwun kegiatan dalam Duh Gusti ambrih kawula saged nindakaken timbalan dalem kanthi prayogi. Amin. Kunjung kasma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.